Seragamnya Purnomo Citra ya mas? Ayo, itu kan wong ayu-ayu kok malah dikeluki kok ngene iki jane iki. Endi to? Napas mas. Sing titik geni iki ndi to? Aku tetak napas. Napas buatan? Mo. Aja sumalang ing ati nganti rino tanah genggan saremo apa saja ngomongna
Apane? Lagune iku lho. Lah aku terus pas mak digak ngono. Lah mbok Bayu mbok warai. Ampas kowe titeni kowe. Burene kudungku nek ngono. Hah? Apa? Bekas gare kok kudungan kok. Aku sok keri kabeh mau piye. Kudung kok mbok go. Kalung yo keri. Sampiran Lho jujune iki Andre sinden ki nek kembang gitu. Rumah kesamu, aku nek ra baik hati iki ora bakal nulung awakmu. Wah ambune nek ora ngene ya. Piye? Hah? Jager nang tak kei minyak. Minyak kuwi lain daripada yang lain. Nek terima minyak piyayi kene paling terima minyak-minyak. Iku parfumku kantil ning awakku. Oh, aku minyak kuan minyak tanah. Minyak tanah. Lengo kletik ngegas. Ayo, Mas. Aja asumba langenya ngantirina tangkigan sarekmo apa saja kisah roman versi Jawa iki ya Romandut karo Prono Citra. Nek sing rada gaul neh ya Romeo karo Juliet. Dadi wis duwe sumpah janji sehidup semati. Dadi ya urip ya bareng, mati ya bareng. Mati ya bareng. Nah aku ya jenenge cinta sejati iki ngono iku, Mas.